Iki gedul disetrate nganggo ngene iki rasane kaya karo jejeran utawa. Ayo, ayo karang. Oh iki awake dhewe iki nang kene iki dadi rewange nang nang dusun Seman kene nggone Parok Secodan. Iki kejaba saka kuwi bengi iki awake dhewe sowan ana ing Pedukuhan Karangpatian Desa Demangrejo Kecamatan Paduan Sentolo daleme Bapak Haji Sutriyono. Ya, betul. Kula maturke sungkeme karo Pak Lurah Demangrejo. Pak Lurah Demangrejo luar biasa bengi iki dadi Subrata Bapak Guna. Mangke dalu niki Pak Lurah Demangrejo dadi Subrata mangke badhe gandrung kali cempluk warsia. Gasus dalu niki Pak Lurah mangke gandrung kali cempluk warsia. Sisuk-isuk mang doten bali desa wonten lurah disambut Pak Lurah Pak Babin Kantin wis benjang wonten kejadian nggih. Nggih gara-gara ketoprak iki. Iya wis gara-gara ketoprak. Lurah Sentolo melu. Wah. Lurah Sentolo iki bagus bareng dadi gedhe kok alah jan mutas kaya wong edan telon keplang. Wes terus endi meneh? Wah akeh banget Lurahe Kedongsari. Wah Lurahe Kedongsari wis luar biasa. Iki ngaturke sungkem kanggo para sesepuh-sesepuh. Iki aku ora penak ana Mbah Hadi sini. Nek aku jare, guru tak bayar ya Mbah sing loro ya Mbah. Aku ya kebangetan kok jate diganti guru dibayar iki kok. Tapi masa kan bayar nek kabine rusak balik ya wiagaku pamongku komplit ki jahitane saka nggone Mbah Hadi sini. Oh, lambiku iki kepoke lho. Jadi jahitane Mbah Hadi sini iki 100.000. Iki lho tak nggo mulihake anak S1. Kalau pun nemen tenan karang. Iki bengi iki wis suka pari suka berkah Pak Haji Sutriyono bakule ta suka kono kae tekan ngono kae. Oh, luar biasa. Aku mau mlebu tekan suka kono kae medhot kobres. Wah iki sing jenenge budaya seni berkah kanggo sak iki ngene iki. Iki apik meneh iki nek Pak Haji Sutriyono ki 2 minggu pisan ngene iki. Jadi iki Januari ketoprakan ping 4, Februari ketoprakan ping 4, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, November, Desember ketoprakan ping 30, 2017 terus transmigrasi. Mulai kek saya juga wis apa-apa. Ora wayangan ora apa-apa, sing penting aku jejak ya to. Sip. Oh, panik. Sesuk kula nek ngerol mboten wani ditamblek karo ketua PKK Jatimulya. Iki aja bae-bae. Demangrejo saklono kuwi nggon daerah sing upaya seni luar biasa. Yo, awake dhewe aja nganti kalah. Ayo wis. Wong meneh iki ndereke nganu. Wayangan. Yo wis. Iki sak eta wayangan kan kene iki sing kondhake nek iki wayang wong nggih Mbah. Wayang wong wonten nang mriki. Wah, biyen iki wayang wong mergo bapakku saka pucuk gunung kono. Biyen iki gaweane wayang wong rene. Alhamdulillah saiki macet. Kuwi biyen wayange wong bapakku iki saka Pemaras ngene ya, Badi. Maras ngene iki tekan ngene iki tekan Balur ngono kae. Wah, karo bapakne Mbah Haji iku saiki gawe daman ning kono ndelok polahe anakku karo anake kae. Nah, mulai saiki aja neruske sing kaya Enjer Antareja karo Gatotkaca. Lakone jumenengan Pringgondani aku Antareja dihasut karo Durna gugat karo Gatotkaca. Aku Gatotkaca. Gatotkaca sing tak nata apa? Iya. Terus janjane anu iki tambah siji Prabu Baladewa. Apa utawa Bathara Guru. Kuwi nganu pendek kuwi jane Bathara Guru apik. Ane yo ning malah sing nganggo sorban sikile. Ayo. Bathara Guru ki sing nganggo sorban kene malah sikile. Ora apa-apa. Iki nek aku ora melu-melu aku cedhak.
Ayo saiki gamelane ngono wae. Anu wae. Gamelane awake dhewe wae. Ucap kacari to niku semua. Ngose wayane njabang wae. Wayane njabang sing Ucapun niku semono. Raden Gatotkaca ngagem busana agemane dewa. Ana kang sinebat Caping Gasunanda. Iki ora nganggo caping. Hah? Ora nganggo. Enak-enak. Oh iya. Nganggo kotang. Buset. Antara kusuma. Ora ngono terus. Jejak Siti Bantala mabur. Iya. Oh, mabur. Iki merong ngene Pak Lurah Demang Rejo didelok. Butuhe. Wah, HP ya. Kamar mandi bukaan. Wah, Gatotkaca kok ndridis. Lho, nanti to. Nang Sentolo. Nggone Lurah Sentolo. Lurah Sentolo gek padune sing wedok. Nang Gedung Sari. Lurah Gedung Sari gek golek damen. Kepethuk karo Raden Antareja. Sindare muni. Ya pas dhewe. Ya apa edep-edep iki Pak Haji Triyono nanggap wong edan ya. Iya. Omong-omongan. Yo, Kakang Gatotkaca. Omongane dhewe-dhewe tadi. Dhewe-dhewe. Oh iya. Antareja. Aku salah kowe. Oh, jare dhewe-dhewe. Oh, Kakang Gatotkaca. Opo, Mas Gatotkaca. Aturan mremake nggon mriji menengke ana ing pring gondani. Wis dadi hakku jumeneng pribadi. Yen ngono kuwi ajak kanca-kanca. Wah, wis tak ladeni. Lho, tak ajar. Ablas kocap kacari kok. Rikala semono Raden Antareja nggadahi upas warayang. Upas warayang menika menawi upas warayang menika menawi dipun semburaken kalih sinten mlosah padhasak menika. Ambles bumi Antareja. Antareja. Oh nek wani ora ambles bumi. Waduh. Dandung kocapa. Iki ban upas warayang mlosah padhasak menika Raden Gatotkaca. Mlosah gundulmu kowe. Antareja iki duwe upas. Nek disemprotke disemburke karang putune kula semburke mlosong. Aku ya tak dadal Antareja. Oke, aku arep kok. Aku gak tau modal iki. Gatotkaca. Undang tak ndung. Gatotkaca mabur. Aku ambles bumi. Kowe kok papat siji nganggo jilbab ijo. Siji nganggo jilbab ireng sing siji guyu ning guyu omponge ditutupi. Kocap kok sik iki ana pengumuman saka Pak Lurah. Kau Pak Jibong pun juga nggih, nek nonton ketoprak ampun omahe disumpung. Antareja ambles bumi. Dandung. Sik. Pak Haji Triyono nang kono. Matur nuwun Pak Haji, dawuhipun Gusti mangke daya nglakapi. Kalau Pak Jibong men ngendika omah aja disuwuke nggih. Nggih. Bapak ini bimbingan bae. Antareja bangga aku bubar aku. Aku bali wae. Piye? Mendem bang putih. Ora apa-apa. Anggerane betul. Pengumuman. Nek ora. Demang Rejo iki menjadi bukti sejarah nang Indonesia seni budaya. Nek ana wong dagelan mendem bang putih ngono. Tak omongi. Demang Rejo sejarah terjadinya tari nang Indonesia iki saka Demang Rejo tuku pensil. Wis bakul bakmi tuku pensil. Oh, kae sejarah. Iki tuwa tenan iki. Ya ora geguyon iki tuwa tenan iki. Dirungokke para anu tak sejarah iki ngene. Tuku pensil ana bakul bakmi. Bakul bakmi kae. Gawe bakmi. Weh Pak, sewot ora lek mateng-mateng. Ayo, wajane tegas. Terus.
Wayang ngulon. Wah, ngulon tekan Jawa Barat. Wah, waktu pajane mau panas. Hah? Bareng tekan Jawa Barat kon lunga saka Jawa Barat disenggol kanggo bokong. Wah. Ngulon dadi tari jaipong. Wah, iya. Kuwi muska wajan bakmi. Wetan 12. Panggung 12 lewat Yojo karo Solo. Ning pajane mau ora medhun. Mula Yojo karo Solo ki nek joget ning ndelok pajan. Oh. Apa ki wong seni kok muska wajan 12 tekan Surabaya. Nah, terus Surabaya rak tapi remo. Waduh, wajane tiba des didumuk. Cuk, panas to, Bos. Wah. Oh iya. Tekan Bali, srep genah nek wajane panas. Mula ning Bali ora didumuk dadi tari kecap. Apa iki? Oh iya. Wah, iki kan enggak panas. Kuwi wajan kuwi mau 12 dia tekan sedulur awake dhewe Irian Jaya. Ora ngerti nek barang ning kono ke wajane sing panas, teko didumuk. Nget panas, wah dadi kepanasan to. Tak nalar-nalar iki kaya bener nek kok ngono aja kok. Apa ya supaya ngene yo ngene tekan Irian Jaya. Panas. Ngene yo aja Solo. Surabaya ngemo. Bali wedi. Asan Irianmu mergane panas asline yo. Aku nek nderekke yaine warok iki. Nek aku sing paling ora gathoke karo Nyai Warok karo bojone lho. Wah, ganae. Aku ki Nyai Seto Darmo ki wis apa menanak muni Nyai Seto Darmo ki napa ya kuwi napa ki. Nyai Seto Darmo ki anggere sembuni melu ngetoprak lho lambi luring-luring. Kaya wong edan pasar lagi ya. Ngono kuwi. Ngapa ya? Anak aku asline ora ngandani piye ya? Kok ditulungi nang ngandani kakangku niku lho. Ora ngertenan e. Temenan kuwi. Mula saka kuwi awake dhewe aku jane nek kowe tetep gathuk nek karo nganu Nyai Seto Darmo. Oh ya gathuk. Wong saking piye saking api. Wong aku mulai saka sawah. Lek kan madang. Ya ngene iki narkotik trekal. Lek nunggu san. Memang kok ngene sing ora ane-ane jabang Bali ngono lho. Nang kok dirune yo. Aku ngene urek kok. Ya punya aku nganggo kaya ngene iki ya kaya seneng kok. Kaya tak nggo ya muni, nek yo kene ketok. Aku ra melu-melu lho. Kok ngene-ngene iki mosok aku nek sing mbok. Ya coba ngisen-ngisen kan yo ngarep punya buangan aku to lek ngene iki. Jarene kandhane nganggo lurik yo. Sen nganggo lurik kaya ngono iki yo. Kowe lho iki. Lambene iki lho. Aku ra melu-melu lho. Kamu. Kok. Kok ngamuk lawange lho. Kapok kamu simbo. Ngamuk lawange lho. Ora apa-apa ditutuke. Aduh kok kono kumpulan dene iki kon ngono kuwi kok. Aku kumpulan aku maju, aku nang kene iki bingung e. Baru tekan kene iki dapuan, aku ketemu wargaku, aku karo ada yo junten yo. Ya arep muni yo rasane ngono mau, ora golek embo-embo madunake keluyuran. Ora kaya keluyuran tetekan mamerke wadine wong. Mandang terane iki to Kang, gak kowe. Aku tak kene aku ki wedi lho, Lek. Aku wedi aku karo kowe. Kowe ki tak sembah nek ning kono. Iki wadine nang kene kok kaya ngono sapa wonge sing ra mangkel dadak aku dudu lempung kok nang kene. Piro kon? Tahu, juarane. Tapi karo sing mbok juarane. Ayo kaya mau kae lho. Kamu gabungane ora lewani aku. Aku yo ora. Aku yo ora karo kowe. Kula aja ndendeni sing mbok terus. Kok kae ngomong gak iso menang-menang aku. Kok saking gebanget ning kowe. Kata seneng kono aku kira kowe iki nyembah. Liwat nang ngarepku aku mendek ning aku menake kok kaya ngono iki jajal kok sing ajeng. Lho, kok maneni, Pak. Aku kok bareng ketoprak ketok elit. Aku lewani kok kakangmu kae. Mergo kakangmu ki nek awan ya mingkur keslok. Mongko kuwi gak ya dadi larangan negara. Aku tak rewangi buruh tandur. Buruh pikir apa ki petek brambang. Ya bali wae rono wet
Nek kaya ngono kok ora kon angkel aku lho. Langsung kok kae. Wah niku apike ngoten mawon. Apa? Dipateni wae. Ira saya ra nimpungke puwanganmu. Men aku dikundoro ngono. Ah nggih. Nggih pun dinten mbok mawon. Sampeyan iki nggih. Aku kok mawas aku ki ngajeni ning kok mbok kowe aja ngono. Iya. Oh nangis. Yang bocah diundang kok kenapa kok diundang kan yo nang kene kok ya ngono ta. Ayo iki abot-abote golek dhuwit 300 nang bisa. Malah mangkene jero kami kaya iki kok jero kami. Bagi iki ditandani. Apun kula kandhane mau to. Aku teko kene takon. Lurah, iki kawargaku. Pak Lurah mangke jenengan ngerol Subroto. Karena saiki yo men dadi rewang. dadi remuan tak piye, Mbok? Sampeyan iku disyukuri lho. Ya najan kae lengku ning yo aja lengku yo kuwi. Sing apik rawatono ning sing ala kaya ngono aja Pak Bapak aja tok temeke. Amit-amit jabang bayi ya. Nek ning kono ngono saking apike kok isa-isane apa mergo ngombe banyu kene aku yo ora ngerti. Ora ngerti. Ya iso. Aku ning nggih alhamdulillah nggih Bu nggih. Le momong suminten iki yo ana ora sekanting. Yo ngono, suminten kene. Aku jare pamane yo iki aku kalau saking dinamika bareng aku aja. Sing kapan ya sampun. Iki perkarane ora kakak karo karo iki aku nang ngene kan. Kok tekan saiki lho. Aku gak ngono nang kono apa. Kowe bangun sing suno. Nanti aku kalau kowe Wah, iki kok pengarep iku iki. Ya mengarep rezeki. Aku pengen ngomong. Aku dhewe kok kae. Oh, monggo Pak bagi ngersake ning kang iki nyuwun ngapunten marang kula ingkang klento kan. Mangkono. Kok ten iki monggo. Monggo. Kula pinten ngono. Nah, carane napa ngono kuwi? Oh, nggih. Tak Ini sing kono iki yo maksud nang rare nggih. kowe aku kok. Nah, wis akas. Aduh, ana lurah didoni karo Parno iki. Kowe wae kono. Pripun, Yaine? Wis. Adikku sing tak tresnani iki ning kowe. Lah nggih, ning yo dume saking tresnane yo aja njuk didoni ah. Sepisan. Sampun. Kowe iki sing iso jalan. Nggih. Karya dadi lurah. Nggih. Kula nek dalang nggih apik ning sing ora apik nasibe. Ora payu. Payu nare payu men. Aja larang-larang. Aja larang. Tak rumoke saka kono kok. Padha ber sajak padha tegang atine. Kakang kok ale dino kok kaya ana critake kocok. Wah, niku ajeng derek muri-uri kabudayan sing ten ngriki. Wis Nggih. waktu serujuk Nggih. nate bab budaya uri-uri kabudayan masa kuwatir kowe takono karo lurahe lurah itu gimana Anom Sucondro kuwi wong sing wis buntas sing tamu wong marine to iki wong ora Mboten mriki. Kono lak do mlebu sak karepe. ora rene Mboten lancung niki. Atuan ya Pak iki
Wis dadi ora ping 3 nek ora kleni. Nek nyuwun sewu le dalan ku paling mboten. Jane yo payune kelarangan. Besok tak rubah. Remayang jane apik. Saged apik ya setengah kiai. Jane apik. Eleke siji. Lumpang jak aku. Yo tak dilarang itu. Ah, Diteruskan anu mau motor iki. ya ora apa. Kanthi kasugihan kan kunggihipun saking kita Bondo. Ya wong panjenengan slamet sing kene aku slamet. Nggih berkahipun Kakang karo pangestu anggen kula tenggo griya wonten ing Dusun Sleman. Ya slamet. Nggih. Ya slamet. Wilujeng. Ya slamet. Pangestunipun Bapak. Ya slamet. Pangestunipun Kakang Wis, karo. wis. Boten menapa-napa panjenengan ngakuri sae kok. Wah, rumangsa purba. Injih. Abiku kula kahanan ing Seman kene iki sing do guyub-guyub Injih. sing padha sakinjing sakaya. Bengi iki ora kelihatan. Oke sing padha sowan. Ora apa-apa. Nggih. Iki ngene, Terus pundi Kakang? aku ki lak wingi-wingi iki ngembang dawuh. Saka ngersane Kanjenge Ponorogo. Kuwi nang kono ki aku supaya wirat letu sing ana ing gunung Slokok. Nggih, nggih, Wae nggih. kono gandal kecu. Pokoke penjahat. Nggih. Kriminal. Kriminalitas. Lah kuwi nang kono dadi rusuh ing Ponorogo. Dadi rusuh ana ing Kabupaten Ponorogo. Mongko prajurit Ponorogo ora ana sing bisa sasar. Dosane kalah. Lah, kabeh. jane kowe tak kon maju karo wae. Nggih. Ning aku ora kebali. Tak nyanyi. Nggih. Sing boten wong yang sawu. Jogo-jogo kuwi bayare ning aku sendiri. Tapi nek bayar lurae amon cendol anyar. Nek ning aku ki ora apa. Pokoke dijaman kelas iya. Perangkap-perangkap kae. Kakang Warasa Piye piye. mbok sampun anggenipun dikakaken oleh anom ngoten niku to mesakaken nggih mboten nek larangku kantun jawabipun kok. Awinganane niku teng nika dusun pundi ngaten nggih wontene pinten nggih pun tampi kok. Ping 30 Ijin. juta. Niku lak kantun tanggung jawabipun. Ngendikanipun ngaten kok piyambakipun Kakang. Warok mateni pasaran iki. Boten larang menika menggawe tiyang betah sing ingkang baken kelak berkahipun. Sinaosa napa dipun kerto aji bobotipun semanten ing badanipun berkahipun masyarakatipun keluarganipun sami ayom-ayom tata titi senten anggenipun padopang jiwa lancar ngoten menika lak nggih berkahipun. Lur niku ke wong seni niku senes dagangan. Neng nggih damel menawi kesempatan sanesipun. Ben sing sak aji-aji kula, sing sak anak kula, kanca-kanca kula niku iso kabeh duwe ruang dhewe-dhewe. Nek pira-pira tak nyanyi ya mesake dalange I adisi I. Yo sing kepiye wae to Kakang? Ha wong dheweke dalang kok jenengan ngendika napa mawon piyambakipun anggenipun jawab nggih anten-anten kemawon to. Iki dasaripun menika cepak ciri-ciri cepak anding-anding kok nek goreng mati lho mati. Abang aku ke ngene
ning cangkemku muni dhewe. Injih, lek engko teng kredit ngaten ngendikanipun. Biasanipun niku nek ngandel kok kulon kok teng kredit ngoten tutukipun. Iki Ya mule cangkeme ngono lah. Yo iki lek yo anake wedok kok yo penyakit kok buntu kok. saminten. Lah saminten kok yo saminten. Niku lek bakal klopo saminten. Saminten ka sindene Polwaru kae. Saminten. Yakin. Agek ora nang omah kurang dino wis Anak panjenengan lenjeh. Pak niku ora apa, Pak? kamu dapurmu. Lenjeh. Biyen ora kok ngono kuwi. Ya. Biyen, Pak. Sapa mika omah? Lajeng Kok ngerti ngene padha omah ki? Kakang Para Piye? nyeting manah kula kepengin sanget dos pundi angsal-angsalipun saking kita Boro Kakang. Kendikanipun Kakang Farok dikakaken bilih katen ben kemawon kautuh Boro Kandewi supados brasta brandaling Gunung Kloko. Lajeng dos pundi Kakang? Pengro wae tak kandhakake. Injih. Sakwise aku iso ngalahake para brandal Injih. sing jenenge ora tak takoni. Ngono nggih. Apa ngarep dipateni kok dadak takoni lho semangat iku kok kula pireng-pireng. Baribet. Ah. Iki memang ora tak takoni. Lah kok pikir. Lah iya kok. Aku yo ndung Mungsuh arep jangkemi masa dadak takoni KTP gek jotos. Malah kaya wong sibrok ya. bab ngerti dhewe tak setene waras kok damok. Nggih. Oh, tangan tengen kuburan, Tangan kiwa rumah sakit. wah. Sikil kanan. Puskesmas. Sikil kiwa. Tidak wae pojok. Wah. Meripat tengen. Meripat kiwa ora apa-apa. Sakwise aku ditimbangi mergo aku bisa ngalahake brandal-brandal nang Gunung Klothok. Aku arep dinehi adiparingi kalungguhan. Mbah, Mimpi napa? Tak mboten mimpi kan? Ora ratu kok. Ratu Lah kalungguhan lho. nggih. Kosok. Apa kursi? Kok kursi kok? Ya kalunggan. Kalungguhan ndek bathok kok kira yo ora kloso di kursi. Oh anu apa kalunggan? Jabatan. nah kok ngono kuwi. Nggih, Rais. Aku ada gawe lurah tak gelem. Amke saingan. Aja. Ampun lunah. Aja. Wes apa menang ora dadi mulka tetep belot. Ora iso nyanyi karo lurah. Nggih. Aku kon milih apa dadi tumenggung, apa dadi bupati, aku milih dadi RT. Wah, sebab nek RT niku klebu kepala daerah tingkat 7. Nah, Tingkat 1 presiden, tingkat 2 gubernur, tingkat 3 bupati, tingkat 4 camat, tingkat 5 lurah, tingkat 6 RW, RW wah niku wis cocok. paling dhuwur Paling dhuwur dhewe. RT. Tingkat 7 ku dhuwur ku. RT om ndi ora sing rambut RT. Aku. Bar tak pikir kok dadi RT. Oh, itu. Kok tingkat 7 Abinai Mas Kicis Dipari Raja Brana. Berapa? Wah buruan ya kula. Arep ora? Kakang Marok sedaya. Lah kok piye menika bagipun paringi ganjaran menapa-menapa mboten turun. Lajeng tujuaken ya menika menapa to? Lah opo Nek duwe? kedahipun yen labur-labur dhateng negara menika toipun pati lho. Nyan bagipun ganjar. Nggih, matur nuwun kedahipun kok nyan nolak menika kesanipun mboten. Nek aku ora kok ngono kuwi. Aku ora kok golek keluar. Nek aku kepingin taos arep begini kan. Kelas mulu atine. Ya. Dasare manggene wis sugih. Sapine 8, sikile mung loro tadi. Loro sumune papat. Jadi sakwise aku ora diparingi kekucang ora dinampa. Kersane Kanjeng Bupati ing Ponorogo.
aku diparingi kekucak. Kekucak mboten purun. Wujude ora lho. Wujude pelungguhan ora, raja brana ora. Bakal dipundhut dadi besan. Besan aja ngene iki tak urangi. Aja. Bahkan tadi udan. Wah, mantu kanjenge bapake no. sesebane awake Dadi mantu kok sinten arep dijodohake karo Den Masih. Wah, dijodohke karo Den Masih berapa? Oleh bakal dipundhut dadi mantu oleh Kabupaten Ponorogo. Ponorogo apa Purworejo Siro Siti? Ponorogo apa Purworejo? Diganti kok. Ponorogo di Purworejo. Ayo kaya ngono kuwi sing bener Ponorogo. Barang iki arep dadi besan panimbahan aku. Aku mau Ono ngene. gunane no. Purworejo. Gone awake dhewe le padha mesu broto cara piyayine le prihatin ana omah. Kasunyatan bapakmu arep diparingi ganjaran sing wujud pangkat derajat ora gelem. Entek-entekane malah kowe yang dipundhut mantu. Matur nuwun apa jeneng. Ya wes saiki niku durung kese. Kowe bakal dipundhut mantu iki banjur Rembug le persiapan. Nek kowe saged matur. Sing dibaku niku le golek tukang nyandangi manten wedok. Ya, Sebab niku ukurane ora ini ora saka kawit saka sing pojok kono tekan pojok kono. Ha, bulet 18 ini kok kaya wis jati wae bulet 18. Kaya ngono ya ngono. Nek sing jenenge perkara kuwi iki gampang saiki kok sesuk ora riase pengantin ki teko dhewe. Wah, wis tok nganu subrane Saking seneng-senenge sesuk disubrata. Para tamu-tamu sing rawuh kuwi aja mung kaya wong umum. wah wis tenan kuwi. Kang, Wis sing ngaten iku njur kula ditumbaske rasukan. Gampang. Nggih, ampun bedinten ping Pabeh ngaten iki. sandangi. nang toko Mas. Wah, Tak ngacuni apa sing disenengi? ini ngacungi tok ora tuku. Tumbak kowe. Ayo ngacuni wae kene. Anakku wis Terus yo punter ngene iki. Wes niku pun. sesuk kuwi nggon perkara subuhan. Sing rupiah-rupiah. Weh. Ku tak pasrahke kowe. Wah, beres. Mangke arep njaluk sing napa subuhan iku enten. 7 dina 7 Ah, nggih, pun. Kebo. Kebo, nggih. Pun. Jur lho le ora nganggo otak loro iki Iya, perkarane. 7 dina 7 bengi bela kebo. Dasare nganu to niku mangke ora suwe mboten layak. Ah, Lah kuwi mengko mbangane niku rada rapati boros tak kumke wayang dadi krecek terus diuseng. Sip. Dadi kok pamune para-para niku ora mung kok krecek ulang sapi. Dahat kreceke patih sengkuni. Wo. Nah, butuh sing ngene yo kreceke berapa kaca. Wah, kok kreceke gak. Nek perkarane sesuk tak kontek jaket. Ah, Rokinar ganti wayang. Ah, saiki nyake. Nggih. nek pitung bengi subane ora kebo. Ndoke aja mung ndok pitik, ndok bebek. Wah, kulo ndok sapi sisa niku kan. Aku subuhane kebo karo sapi kok. Wah, kuwi ndoke yo ndok kebon ndok sapi. Melu sing kan bareng sisa ndok Sing larang. banyak. Nek ndok kemakus saiki ndok prit. Warok kok. Ayo malah sisa-sisa nek dene parok iki subuhane ndok cecak iki mangkapan. Ndok cecak sing tok. Lho, ndok piat tegese iso mbedani rene warok kuwi men angele golek mbok kae. Wah iya, nek sing kira-kira empuk ra kangelan dadak mama ya ndok bangkong. Nah, saiki sesuk rupiah-rupiah mantene digandani sing apik nganggo seneng-seneng. Oh, seneng. Manggap wayang yo kena. Ah, Wayang bumi wis
lan yo. Wong memantu. Kamu bagi atur kabeh. Kowe sowan nang Ibu Perias, milih sandaran sing apik. Aja nganti kuciwa. Saiki wonge karo sampeyan Suminten. alame karo sandok ora apa-apa. Kuwi Saminten iki kok Yen ngaten kula tak kestokaken dawake no. ojo nganti gawe ciwani karo aku. Nggih. Kowe gawe rumah-rumah. Atarup sing apik. Kowe pembangunan, aku sing mbok gawe subuhan. Wis ana jope dhewe-dhewe. Ana jope dhewe. Nggih, pun monggo. Wis Nggih. toto. Besane bupati Ponorogo. Monggo Bupati, monggo. Monggo.